keparat pancen mesti ajangi jembar kowe wani karo kadawuh nata mantra Prabu Rodewa ayo minggat ora kula boten badhe mundur ah aku tegal karo kowe kula mentol arep mati Panjang kembali karo aku, jen panjang kembali karo Roto Mantro Prabu Lodewa kake. Wajah menang wajah tak jatuh sih, wajah menang wajah. Warsen Balodewa, warsen Roto Mantro Prabu Lodewa. Aku gak bakal berdiri karo kowe. Oh, Tarsan membantu yang lemah. Kok ora Prabu Mandura tok antuk nganti semamput. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Dara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kaya kata-katanya kaya sedumah baca senyari bumi mas ben ngawur wae ora sepira bobot mum gugu kara pede mungso kara ku ayo tangi yo tangi bacaannya gak makan sekolah kandan-kandanan ini ngayal aduh ngeri anak Prabu Mandura teko Maduka Katriwandan wonten menapa nggar iblis larat nggugu arepe dhewe sapa ngantem aku tanpa tariwa lho iki eneng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong ah jelas ana lah kok dadi kowe ngilang karo Nala Garing. Kowe nyawang karo Setyaki, Nala Garing kakangku, Petro kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku Ardi, piloro karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho, piye? Lho kowe wani haraku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni wae, kelakon kendaraan tenenge wae. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ramampung ra dipijekke. Wah, aku nak musuh Bagong ki omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge wae Bagong kok ora omong kon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Loh. Montrok mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dunake matamu, aben saya serem, mati jenenge. Jagat wong sisan ing kubur tur wayah tur jagat bapa menemban menuming sampun paduka dawuhaken menika apan kepara saestu. Oh, menika saestu inggih kasinggihan mekaten. Malah persasat negari Ndorowati sak mangke udan nawala banjir mangsi. Karena sak kataing para raja Narpati ing sami kepengin ngayunaken dhateng atmaja kula satemahe waha yanggen kula badhe paring pangandikan dateng sak kataing penglamar menika kala wau bapa Prembantuna. Oh, kandhak blekudus karo kembang. Ger, anak Prabu Baladewa wonten dawuh bapa Prembant. Apa kepara saestu bilih? Purantawati Atmaja Ndorowati menika sampun dungkap dewasa. Malah ngendikanipun anak Prabu Ndorowati, Ndorowati persasat kadidene udan layang banjir mangsi. Sinten badhe ngecapaken jempol? Krana kathah mangsi wonten negari Ndorowati. Mboten teges ngaten Bapak Preban. Udan nawala banjir mangsi menika nyebaratipun kathah penglamar ingkang handhateng ing negari Ndorowati. Oh ngaten. Nggih. Lah ngaten kathah ingkang badhe ngayunaken dai Purantawati. Saenipun Bapak Preban tumuntun mujo atur. Menggawi gatosipun anggenipun sowan wonten negari Ndorowati menika
jumbo kan pengendali pun Nyai Prabu Duryudana. Oh iya, ingin ngestakan. Kula nuwun sewu, Nggen. Estunipun menapa ing sampun dapat duka dawuhaken menika mboten dadosaken kaget raos sing manipun ing Bapak Sukalima. Semanten badhe wonten atur ing badhe kula kunjukaken kersa paduka anak Prabu Indrawati. Pengendika paduka menapa bapa penemban kula nedya midhangetaken ingkang tetila. Nah, menika ngaten. Sampun wonten tigang candra menika putu kula. Iki menika Lesmana Mandra Kumara menika kula nuwun sewu. Kadidene tiyang Bambung turut ngelurung kadidene tiyang ingkang koncatan dateng akal budi nalar ingkang ganep. Polahipun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene tiyang edan ngaten kemawon. Mergi sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, apa to sebabe dene pangkartimu sing kaya ngono kuwi Lesmana? Kowe kuwi anak ratu, aja ngisin-isin karo wong tuamu. Tumuntun Lesmana mujur atosaripun anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun menika gandrung-gandrung kapirangu. Sareng dipun dangu sinten ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatrianipun Lesmana Mandra Kumara? Lesmana pun tukula tumuntun jujur bilih ingkang dipun gandrungi menika mboten saged kejawi namung putri ing Ndarawati atmajanipun anak Prabu Ndawaraka ingkang anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pewangi Dewi Purantawati. Nggih. Mesakno. Mesaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Nah, dan Lesmana menika putra ratu ning nuwun sewu mboten kanggonan bejo babar blas. Mboten kanggonan keberuntungan babar blas. Nggih. Panjenengan pirsa piyambak? Sampun marang Mbah Mangaping-aping Lesmana menika nglamar wong wedok. Nuwun sewu. Nalika nglamar dhateng pun Dewi Pergiwa kawon kalipun Garut Kaca. Nglamar dhateng Dewi Pergiwati kawon. Nglamar kalian pun nuwun sewu. Kadhatahing putra putri saking pundi kemawon Lesmana menika mboten nate kasembadan. Ateges Lesmana menika nadyan putra Narendra ning ora kong kanggonan bejo babar blas. Arep ngrabi randha anak loro e ra sida. Mangga wis loro lho anake. Wis loro. Wis prayoga. Ewadene mboten kelampahan lho, napa mboten sial Lesmana menika. Yuswanipun Lesmana menika sampun pinten. Kawan dasa langkung. Anak ratu kok ngalor ngidul gawanane salep. Menika mesake dateng Lesmana Mandra Kumara nggih. Melengking saking menika kula pun kati sanget. Sing andi anak Prabu mugi keparenga maringaken les inggih menika Dai Purantawati pikantun Lesmana Mandra Kumara. Yo Yayi. Mesakno kalawan Lesmana Mandra Kumara. Malapun kakang ingkang wis tanggung jawab. Merga pun kakang kuwi ngerti si adik iki kadangipun kakang taruna. Si adik kadangku taruna. Mula dikantreni pun kakang supaya sowan marang negara Ndarawati sayekti meng supaya nguwatake rembuk si adi aja nyawang lan Lesmana ning nyawango karo aku yen nganti aku bali marang Projeng Estina ora klakon boyong Purantawati apa klakon si adi mentala yen pun kakang ki jejering sasra wirang marang ngersane Yai Prabu Duryudana. Nggih Koko Prabu nyuwun pangapunten boten ateges kula menika badhe anduwa dhateng keparengipun Yai Prabu Ngastina namung kula nuwun sewu tiyang mbangun bali wisma menika kula nuwun sewu menika kedah nggadahi dasar ingkang kiyat amargi ana tetembungan yen wong nglakoni palakrama menika namung dasaripun boten kiyat wonten tetembungan temanten sepasar bubar ngaten menika rak boten prayogi kedadosanipun kok bubar menika wonten grobyane boten ngaten nahe wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar tegesipun dereng tutuk anggenipun mbangun bali wisma sampun bibar wonten ing mergi. Mila tumrap kula tiyang mbangun bali wisma menika wonten petanganipun. Kok kula nggih-nggih kan. Sukalima menika nggih wonten petanganipun. Malah petanganipun menika menawi tumrap Sukalima menika ingkang dipun tasih dipun cepengi dening para kawula sak pertapan Sukalima menika Pancasuda. Pancasuda menika menapa? Ah, malah panjenengan wonten kertas ta. Pancasuda menika nuwun sewu. Lahiripun temanten kakung lajeng pasaranipun menapa menika dipun gunggung. Dipun dados akan setunggal kalian lahiripun temanten putri miwah pasaranipun menapa? Oh ngaten perempuan ini lajeng samangka dipun sudo gangsal menawi dipun sudo gangsal menika tiraipun setunggal menika mboten sae
leripun kados pundi. Mergi wonten ing mergi menika mangke badhe risak. Siji menika tegesipun boten sae. Lajeng dipun sudo gangsal menika tiraipun loro menika tegesipun jodho. Jodho menika sampun manunggal, lair lan batosipun nyebaratipun menggok ya ngemplok, obah ya mama. Menika ing ngangka 3, sik menengah sik, aku tak omong sik. Ing ngangka 3 menika sinten bawa keneban? Setyaki. Boten. Kula boten muji atur menapa-menapa. Kok ana sing gemremeng-gemremeng. Lajeng tiraipun 3, 3 menika Wahyu. Dados tiyang mawon Bale Wisma menika menawi sampun kanggonan Wahyu menika, kula nuwun sewu menika badhe sayangipun mangun Bale Wisma. Papat menika pegat. Yen ra pegat sing dadi manten ya pegat rezekine. Yen ora ngono ya malah pegat pati tegesipun mati salah siji. Lajeng menawi dipun gunggung antawisipun Purantawati kalian Lesmana menika tiraipun pinten? Tiraipun kalih utawi jodho utawi loro tegesipun Lesmana kalian pun Purantawati menika sampun dados tunggal dipun kudrataken manunggalaken para dewa dados tunggal tegesipun Purantawati lan Lesmana menika sampun jodho menggok ya ngemplok obah ya mamah. Mekaten penemban, kula nuwun sewu, panjenengan kok saged ngitung menapa ngertos lairipun anak kula Purantawati? Ngertos? Rebo Wage. Rebo Wage, Rebo menika 3. Wage menika 6. Nggih ta? Rebo Wage, Rebo menika 2, Wage 5. Tegesipun 7, 7 sudah 5 isih 2. Jodho, jodho. Anak kula menika lahiripun Senin Legi. Loh. Senin Legi 3. Lesmana menika dipun itung 4, 4 tambah 3 7. 7 subuh 5 2. Tegesipun jodho. Anak kula menika lahiripun Minggu Pahing. Jane sing positif jeneng ndi to iki? Sekara Bowage pindah Senin Legi bari Minggu Pahing. Monggo tumrap yang sepuh menawi Pahing kalian Wage menika mboten cocok. Lesmana Wage Purantawati Pahing tegesipun nggih menika mboten cocok. Sing ngomong sapa? Nyatanipun kula kula menika laripun Wage. Bojo kula Pahing. Nyatanipun yo ora iso pisah. Nek nggo balapan yo pisah. Hus. Ger, wonten dawuh. Penjam menika rencang kula menapa mangsa? Rencang. Rencang kok nyebut bojo kula sanggon-gon. Ngerti ta nek bojo kula keleke papat? Nyuwun pamapunten Bapak Panembahan. Mila ing sang punika, Nger, kula suwun kanthi sanget monggo ta. Mesangan dan Lesmana Mandra kumur ratu maringaken Lesmana menika pikantuk Purantawati mangke ingkang putra badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Sampun kula cawisaken Jempana. Sinten? Jempana. Jali-jalan Crumpung. Kinaya pamboyong ing temanten putri kaboyong wonten negari Ngastina. Mboten-mbotenipun ingkang putra menika badhe dawuh wonten ing Padhasuri. Tertentu badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendong ger anak Prabu Ndarawati. Sidhem jroning pasewakan padyakung tanpa sabawa. Dereng ngantos kula nampi panganiyanipun Bapa Durna. Kanthi terwaca menika mboten paling kados wanipun panakawan. Mongko lah kok benten kalana dat ingkang sampun mongko lupiya ingkang sampun kelampah ingkang sowan wonten garing Ndarawati menika Petruk menapa dene Bagong. Nanging menika ingkang sowan pun nala garing. Nggih lah jagat Dewa Bathara. Bodono. Wonten dawuh, Ken. Nala garing sowan. Kuwatir raos sing manah kula menawi nala garing menika mangke modho dhateng menapa sedyanipun Bapak Panembahan Durna. Lha ingkang saking menika dumunten Bapak Panembahan Durna andhes sekrembak kaliyan Prabu Ndarawati. Supados maringaken Purantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara. Yai Prabu, wonten timbalan nala garing iki abdining para Pandhawa, uga abdining Ndarawati. Timbalan napa wigatine dene sowan marang Mrajing Dwaraka? Kakang Prabu katuran lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna. Nala garing sawise satata nggonira ngadhep ning ngarsaning ingsun padha harja sak praptanira nala garing. Nun amit pasang kalimantapi tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulaman. Wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuring Ndarawati nimbali dhateng ing abdipun nala garing kepareng kula ngaturaken sembah. Semua ngemeng mabek dikunjuk ngersomaduko kanjeng sinuwuning Ndarawati.
ingsun tampa pangestune ingsun tampanana kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan nala garing Pandhara Arja sapraptamu sinuwun mandura wilujeng den bekti kula kunjuk yo pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan nala garing Pandhara Arja sapraptamu kuwi gatine apa kowe sowan ing atase kowe iki kowe iki ming batur kowe ponokawan kowe iki ming gedibal kowe iki mau ngisor ibare kowe iki wong kere. Lah kok wani munggah ana ing gatra ya projing Darawati wigatine apa? Nun sewu penemban. Nek mbagekke nggih mbagekke. Ning rasa dadak ngudal-udal status. Kula akoni nek kula niki wong kere, kula akoni nek kula niki wong ora duwe. Nen apa kraton niku ora entuk diunggahi wong kere kaya kula? Apa kraton niku ora entuk diunggahi kawula alit kaya kula niki? Lho tak takon. Lho. Nek pancen kula niku ora dianggep kawula Darawati, kula niku ora dianggep kula wangsa Darawati, kula ramu gak Darawati ora apa-apa, ora masalah. Ning pengendika sampeyan nganti dirungokke kawula sak negara Darawati, terus kawula Darawati sing rumangsa kere-kere niku dora ngakoni Sinuhun Prabu Darawati, Sinuhun Prabu Darawati dadi ratu arep dakoni karo sapa? Hah? Lho tak takon. Sampeyan niku pendhita lho. Pendhita niku nek guneman sing apik aja sok natoni karo atine liyan. Nek iso niku ngepenakke atine liyan. Oh iya iya wis ya wis ya wis. Kowe padha slamet nalo gareng, slamet ora peduli apa. Nalo gareng aja kaya ngono. Bapa Durna mbake iki kelawan sira nalo gareng bacut mangkel. Bacut mangkel kok mbagekke. Oh ya wis aku njaluk ngapura. Wis entek. Wis tak dum. Prayoga nang kon mulungga ya nalo gareng, penak ora penak kuwi urusan bokongku. Bapa Durna menika ngendika sepisan marai atine Nala Gareng rusak kados mekaten. Oh iya ya wis Nala Gareng prayoga karo ora kuwi sakaremu. Nah, ngono penak. Dadak ngrekoso lho. Ngukara ngurake tembung racik basa. Nala Gareng padha raja sapraptamu. Apa apamu? Iki aku. Nggih, cara sencakine mampunten. Ayo emosi niku sok ora terkontrol. Raja sawraptamu wilujeng ning sampi kala bekti kula kunjuk yo tak tampa prayogana no niki sanget anggen kawulung dadosaken jima Nala Gareng padha raja sawraptamu Darapati udawa wilujeng bekti kula kunjuk yo pangestu kula tampanan Nala Gareng no niki sanget anggen dados siwat Nala Gareng wonten dawuh kosik to sing nimbali kuwi aku ingsun alinda ing Darawati nggonmu duwe lara ati, nggonmu murka atimu siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nek tak dangu aja nyengko, mengko ndak ora penak. Oke. Okay. Wis tak kan dawuh. Nala Gareng sabar. Niki pun sabar. Sawise satata nggonmu ngadhep, nani nggih. Ana wigati apa sowan Nala Gareng? Ah menika ngaten. Kula menika mau jatuh sami wis Prabu Darawati. Ngaturi wuninga. Lampaning keng dumados wonten ing Karang Tumaritis. Karang Tumaritis kuwi panggonane Petruk, nggih. Adimu Petruk kena ngapa? Nala Gareng kok kowe malah nangis. Nek ngrasake Petruk. Kula niki rasane terus kaya arep urip dhewe. Lho. Petruk ya kene, Nala Gareng Petruk kena ngapa kok malah nangis ki kena ngapa kowe? Nggih. Niki kula tinggal niku Petruk matane merem siji melek siji. Apa Petruk lara? Ponanten 3 sasi niki Petruk niku lara. Awake panas. Mangka angger kula dulang niku ora tau kalu. Wong ming segotok. Ning nek nganggo lawuh ya telap-telep. Niku lara napa kaya ngloten niku sobi. Napa mboten bingung ati kula. Winginane Petruk niku malah ambegane wis kaya sentik-sentik nika. Kula terus terus sabar ya terus aja ninggal aku sik. Dek bengok nyawa kang gareng, nyawa kang gareng metu bon-bon terus kula templeki bathok. Menyawane ora metu. Iso slamet tekan seprikin iki Petruk niku bloko kali kula.
Bloko piye? Petro niku jane lek lara niku mung ngenteni nuwun sewu. Ana suwiji ning Nalendra reng omong kalih kula. Sing tau tate janji ning tekan sprene iki janjine ora dilakoni lan ora kelakon. Monggo nalika semono sing dijanjeni aku. Petro ngonten niku karo mbrebes mili. Kula ya melu mbrebes mili. Melu ngrasake lara. Mboten melu ngrasake urip kula. Rekoso bakake. Iya. Lah terus Nalindra mau sing janji sapa nula garing? Mengko yen pancen Nalindra mau ora iso nglakoni janji ingkang wis diucapake. Aku ing bakal nutuh. Kula tak omong ning panjenengan ampun duka nggih. Lho, nesu perkara apa? Nalendra wau nuwun sewu tau tate janji jaman pustaka Jamus kelima sada niku ilang. Terus Petruk kon goleki pusaka Jamus kelima sada, Nalendra wau paling dawa kalima sada. Awang nangis kok kon bener. Bebas kaya kalima sadra ya ben pusaka Jamus kelima sada kowe bakal tak pek mantu tak wenehi anakku wedok ngenten iku nalendrane niku mboten tebih-tebih kok saking ngriki kula kenal apik kula kalih Nalendra niku ya eman ing atase Nalendra niku nuwun sewu lho titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ah kejapa nek titis nanang ABC niku mboten apa-apa. Niki sing nitisi Wisnu lho. Wisnu niku dewaning kabagyan. Ratu ketitisan Wisnu, menungsa ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu kok rembuke mencle-mencle kaya banyu tumumpang godhong senthik. Niku tumrap kula iso tetel kabrahmanane, kanalendrane ora ana gunane. Janji ro kawula kok meja-meja niku ratu napa cabi kula tatakan. Dewa Batur ya jagat pangestu Kuro wilah dalah. Banget pinter nggonmu nyemoni karo aku nolo garek. Lah sing tok unekke mau kuwi aku isih kelingan yen aku tau tate janji kelawan Petro Kantong Bolo. Nalika nolo lakon pustaka Jamus kelima sada ilang lan para Pandhawa mbangun candi Saptawarga duk nalika semono pancen aku tau tate janji karo Petro yen kowe iso nemokke pustaka Jamus kelima sada. Kowe bakal tak pek mantu, bakal tak dawuh karo putra putriku. Aku tau muni ngono. Lah, syukur nek sampean kelingan. Kula ya ora wani kok nyebut jenenge. Ning ewadene sampean iku piyayi sing pancen lantep panggraitane, najan ora tak sebut asmane panjenengan krasa. Nek sing pengen pangandika niku sampean. Mula saniki kula mriki niku nagih janji karo sampean dadi wakile Petro. Pripun sampean? Len janjani karo Petro nek arep ngeprek mantu. Pon mang pek mantu nek arep tentekan. Ah Petro niku napa-napa didol e. Tenan pertama niku nggih ming alun-alun. Gadheke separo. Membar niku terus mengke bangsal pengrawit. Terus gamelan. Niku alun-alun entek ning ewasmono nek sampean ora nepati janji, ah Petro mati. Nek Petro mati kula kelangan. Nolo garing jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro yo yang pancen kaya mengkono gandeng putraku sedungkap dewasa aku bakal maringake atmajaku nanging iki ana perkara napa bapa Penembahan Durna Koko Prabu Baladewa rawuh mrene iki nglamar kelawan atmajaku Purantawati sing bakal tak paringke kelawan Petro lho. Semender niki nglamar iya ngelamar kelawan atmajaku Purantawati wee ajeng didhawuhke kali Lesmana Mandrakumara kok malah
malah girong. Seniman kok ya. Seniman iki nek nek kaget ping nganggo nada kok. Kalau aku nek kaget teng wong. Ya ngono iki. Eh. Pripun? Ya ya ya. Ngono. Didhawuh karo Semana Mandrakumara, mangriyen. Sampeyan niku tresno karo anak putra panjenengan mboten? Lho, aku tresno karo majaku. Nah, sing jeneng wong tuwa tresno karo anake niku mesti wae kepengin anake niku mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Kepengin anake niku mukti, kepengin anake niku urip kepenak, kepengin anake niku ayem tentrem. Ning nek sampeyan maring kene Ndara Purantawati niku kan Ndara Lesmana. Wah, padha karo sampeyan niku njoroke anak sampeyan teng juranging kasangsaran, njoroke anak sampeyan teng neraka jahanam. Lho, sebabe lho piye to? Awes genah nek Lesmana Mandrakumara niku anak ratu ning rada kocluk. Anak ratu ning rada kentir. Sama napa tau ngerti, ana anak ratu kok melu parkir teng pasar niku coba. Nek ora Lesmana ora kelakon. Ana anak ratu kok golek kodhok niku anak ratu mudi lho tak. Nek ora Lesmana ora kelakon. Lah niku napa sampeyan niku putra Nalindra Ndarawati didhawuh dening putra Nalindra Ngastina Ndara Lesmana Mandrakumara barang wis kelakon rapi. Putra sampean mung ditinggal golek kodhok. Apa mung trimo didolani teot teblung. Niku mang penggale. Nek nak dipepet truk arep pepet truk niku kere. Wah, rekoso. Lah yen ngono wis ora ana pilihane. Ha nggih, mula mboten wonten pilihane putra sampean kula peke. Edan kowe. Napa nggih napa? Lho. Kok napa nggih napa? Lah malah topek iki mboten kula mboten kepengin malik tinggal. Tetep ajeng kula rapi kali Petruk kantong bolong adi kula. Mergo nek Petruk ora rapi karo Ndroles anu Purantawati, Petruk mesti bakal tekaning pati. Petruk wis sumpah kok. Nek aku ora kakon rapi karo putra Ndrawati reng aku trimo mati titip anak bojoku. Lho napa ora kesebit-sebit ati kula nek diwamiti kaya ngoten niku. Mula sampean ora sah dadak wigeri ngringa, aja wedi nek sing diutus rene iki bakal durung karo kadang sepuh Mandura ora sah wedi. Sing baku golekke kamukten anak niku aja di karo sapa-sapa. Nek ana murkane piye loro niku ambok. Arepa balung karo kulit ngenten iki nek. Nek ming mungsa bekawan Durna nata Mandura wae. Wah, niku sing ajeng kula lakon. Lho, kowe wani? Lho, mboten. Ah kok lambemu mangap-mangap? Apa lambe kon megar mingkup. Lambe iki ya mangap-mangap. Apa lambe kok ming cucuk mecucuk tok. Pon mang paringke kula nek wonten apa namane kula tanggung jawab. Yai Kresna, aja kaya ngono. Manusmane jajalan sekertaning bawana iblis lalat. Wah, bareng aku maju ning ngarep Nyai Prabu Ndrawati lah kok kowe orang dodok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampean ajeng nesu. Nek nesu sampean nesu kok kula dodok niku dianggap garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampean mbelani Ndara Lesmana Mandrakumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep merebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Angur boyong pengen tekaning pati ning Lesmana Mandrakumara kelakon dawuh karo Purantawati. Semono kok kula. Angur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dawuh Petruk kantho bolong. Kowe ngalah kowe iki ping batur. Mangkir yen to. Bisa dikandani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok meng kowe to? Semangkean ora. Saman ngelingi mboten? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Hah? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Nalika sampean urip teng Widara Kandang dadi anak Demang, sampean ngluku teng sawah, sampean turu tegal, sampean garap sawah, awake gupak ledut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampean aja dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu ndelikke sampean, Petruk melu nyimpen sampean aja nganti dipateni karo Kangsa. Nalika sampean dadi ratu teng Margara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses.
iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampean. Ning saniki sampean kok ora duwe piwales karo Petruk kan Tobolo, malah Petruk sing arep mati mangkendikake Petruk ben mati ning les Purantawati dawuh karo Lesmana. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Buku karpe dhewe. Jane kersane ajeng pripun? Purantawati bakal tak boyong marang Negara Ngastina. Kula ya ajeng boyong Purantawati mau tekan Turmati Des. Saiki ngene wae, pripun? Tak gawe sayembara perang. Oke, oke. Lho, wani karo aku. Lah wis wani ngadeg kaya ngene kok dikira wedi. Diareng iki ora ono sing tak wedeni. Ya, apa sing kendel iki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh, boe. Bung kok, boe. Heeh, ning Bung. Anak Semar kendel kabeh. Petro ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tapi tantang ratu ya sampe ora bakal mundur. Wah, kebat. Ora migas karo Petro Mantru Prabu Lodyo. Gelandang negara. Mangkir yen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nak kena tenan orang medan jawi kula tutupi nopo sampean manusia kekan tutar ojo mlayu karo karek Setyaki wonten timbalan ngangsek dengan musuhan Gorabu kulo nyomoropi dateng nolo gareng meniko sajai pun manah kulo welas lho welas perkara apa Gorabu manduro mboten nyawang nolo gareng meniko sinten tur kulo gadai pemanggih merawi begawan duno kalian Gorabu manduro meniko mesti ngowo kurowo mesti ngono naik nganti kurowo wani ngeroyok nolo gareng kulo segera nerima ke Setyaki mengko ndak salin perkara. Iki perkara ning Nala Garing kelawan para Sata Kurawa kajengipun. Kula tetep belani pun Nala Garing. Dinten samangke kelilan ana kula medal Jawi, nek pancen sing maju Kurawa kula sing nandangi, nek sing maju Gusti Prabu Mandura kajengipun dipun pethokaken dening Nala Garing. Ngono. Ya yen pancen kaya mengkono. Ndak lilani Setyaki dina iki Nala Garing belanana ning aja nganti ketok ketara kelawan Kakang Prabu Mandura mengko ndak dira ingsun banci ning banci ladan dikantuk saestu entuk Setyaki njur amin. Wah lintinganku bubar saking mempengi Yai Masti Aki nganti nabrak utawa wonten timbalan budhana kang padha sebo ingsun kondur kedaton lajeng perkawis menika kados pundi sinuwun mengko aku ingkang bakal paring pangandikan kelawan Kakang Prabu apa dene Nala Garing nuri ngestaken dawuh budhana kang padha sebo ingsun kondur kedaton nonon ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih utawa purna gatining meranggilan. Salutasu kundur ke datun jelok sangking dampar kecolokin apit gambaran gading kadirakan sangganing perombahan jadi katinan soking mandrowo lamun kacondro koyok gumep biar candraning Sri Noronoto wau hong kades pun tinggir pawartosipun anggiripun jengandiku anak Prabu ing Manduro minongko dato saksi tomo badhe pengendianipun Kakang Penembahan Durno ingkang kunjuk ngersani pun anak Prabu Ndarawati. Hehehe pun Kakang Prabu wikantuk damel mboten boyong putranipun Kakang Prabu Sri Bathara Kresna Kinarya pertimbanganipun inggih menika pun anak kula Lesmana Mandra Kumara man wonten timbalan dosa sono wonten dawuh boten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ndarawati wonten tamu sanesipun ingkang putri Mandura kelawan Bapa Penembahan Durna. Lho, sinten? Nala Garing ingkang dipun utus Petruk. Nala Garing matur yen to jarine Petruk lara. Mongko larane Petruk mergo ming dijanjeni karo Ratu Ndarawati ya kuwi Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Prabu Sri Bathara Kresna tau tate janji lan Petruk menawi badhe saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada.
lan manggihaken pusaka negari Ngamarta badhe dipun pek mantu Wusana Petruk nagih janji. Lan iki nek nganti Petruk lakon dawuh karo Purantawati ateges kula nggone Mboyong Purantawati gagar wigar. Mula sampean ampun ngantos meneng mawon. Kurawa diketapi teng pundi durunge nola garing dundurke aja nganti dadi pepalanginata Mandura Prabu Puladewa. Dulur. Kon mungsu Petruk kon mungsu gareng wani ora. Nek mungsu liyane nola garenge kula niku cancut taliwanda. Pinten banggane. Nek mungsu nola gareng arepa awake cilik ning nika anake Semar. Kekuatane ngedapi-dapi. Wose garing ora sah dadak tok cekel ning tok undurke wae wis prayoga karta marmu wonten timbalan. Mangga to ndur iki ngestaken dawuh pamanarya sangguni. Tata-tata lho Le. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nala garing ora metu njawab glandang nenggala. Metan jawi. Sipatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landesane bener. Sip. Terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangane dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku blaka suta nek karo Prabu Baladewa, aku takut. Aku wedi. Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar, ora perkara kalah digdaya ning napas, napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enom iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Ah terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Ha kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu. Ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekan nek tandangane, ning nek aku mati kowe aja rumangsa kelingan. Aja nangisi kandhaku kok. Sandal nolo garing nggih ora lungguh ngisor ngisor reget e teng ngadeg mawon nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa yen kowe iki bareng rembug karo wong Ngastina bareng rembug perkara napa kowe ngayonake Purantawati tok dawuh karo Petruk kanthong bolong dasar kepara nyata lah Petruk lara kok monggo Petruk tak tari truk kowe isane mari ngapa dawuh karo Purantawati. Dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budhal teng Ndarawati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Ndarawati ping bakal nglamar Purantawati, tegese kowe bareng rembug Purantawati. Ah terus? Kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk? Kurawa segelar papan sagu mateni karo kowe. Oke, oke. Yo nang mulai yo. Serawat kowe ngapa temen awake to? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani kok aja diwedan-wedeni. Kurawa akeh tenan. Halo, matno mburine Karta Marma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacara ding. Tak kira Kurawa niku piye lagi tok Karta Marma tok. Nolo garing wonten dawuh baliyo mboten ajeng wangsul mboten ajeng wangsul bali kula bareng karo Purantawati nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong aja kok kula ngamuk karo Kurawa Ndarawati kula ngamuk
ateges Ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos sing wis tau dingendikake. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Dibantane Kartomarmu ora jenggelangku andamu aku meguru karo kowe. Lho, kula nderek mawon, Gus. Durung nganti telung ke bedeng paning ala kok dadi kowe mundur Kartomarmo. Iye nyuwun manggaken kok ora Bu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nara Garing dumadakan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nyuwun mapunten Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong karang kadempel karo wong Astina. Lah kok dadi adiku garbo cimel-cimel. Eh, Setyaki, aja melu-melu. Yen kowe melu-melu tandangan Oto Mandura Prabu. Ora buka singgian mengatakan lah kok tadi kok melu-melu kok ngelangi Garing karena bubi mboten badhe kula ngrencang Nara Garing menawi Kurawa mboten ngerisak kahanan negari Ndarawati. Kurawa tak dawuh supaya nyekel Nara Garing. Lho mboten Nara Garing menika abdi negari Ndarawati, abdi negari Namarta. Sekedhik kathah kula tau tadi dipun mong dening Nara Garing mila kula keputangan budi menawi wonten tiyang badhe kula soro kaliyan Nara Garing kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu Nata Mandura Prabu Dewa. Mergo Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun nyuwun paduka Kanjeng Prabu. Yen ora gelem yen wani karo aku ya mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki. Weh, lah dalah. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Dewa. Setyaki, yen pancen kowe wani karo aku, belani karo Nara Garing karo Beto. Ayo, ungano dadamu. Ayo Pak Bunten ora. Wah, keparat pancen mesti ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawuh Nata Mandura Prabu Dewa. Ayo minggat to, Lah. Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentol arep badhe. Ayo pancen kemani karo aku. Jen pancen kemani karo Rata Mandra Prabu Ladewa kake. Aja meneng wae tak jontosi. Kowe aja meneng wae. Waresen Baladewa. Waresen Rata Mandra Prabu Ladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Oh, Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok antemok nganti semambut. Aku nggembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Dara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Man murang-murang karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa sih iki? Apa ya kaya kata-katane kaya ya? Sedunga baca senyari ibune. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karo pede mungsa karo aku. Ayo tangi yo.
Nangis becane gak mangkat sekolah. Kandhan-kandhanane ngayal. Aduh, Nger. Anak Prabu Mandura teko Paduka Katriwandan wonten menapa, Nger? Iblis larat, kuku arepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa tariwa? Loh, iki eneng Bagong barang. Ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngira karo Nala Garing? Kowe nyewa karo Setyaki. Nala Garing kakangku, Petro kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku Ardi piloro karo wong kaya sampean kulo ora trima. Lho, piye? Lho kowe wani karo aku? Wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni apa? Kelakon kendaraan dening apa? Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nak musuh Bagong ngomongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge we Bagong kok ora mung kon tata krama. Pecah siramu, jebol dadamu. Lho. Montrok mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dunake matamu, aben saya serem, mati jeneng. Bagong sabar, ora iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna cono, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengung matos. Cono, ajare Baladewa. Weh, lah dalah weh. Weh lah, wes Bagong sabar, Bagong. Ora iso. Wes aku sabar. Sabar, ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggep kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampeyan dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarai kok. Nek ora diwarai aku ora bakal wani karo kowe. Iblis lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Iye. Yeah. Rupa wani, jembar wani. Alah cerewet, Ren. Bareng wis leren lagi maju. Aman ketok ngleleng kok ya. Kok Prabu? Nggih. Yeah. Kula suwun kanthi sangat kok Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten. Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca, inggih. Lho. Lah terus kula gadahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, ngunduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhawuhaken kanjeng Purantawati, Kang Prabu. Kuwi tenan, Haji. Inggih, njaluk pamit. Dalam kowe kon ndowo Petruk nggih kon goleki senjata cakra nek Petruk saged pinanggih senjata cakra tak rabeke nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra ya wis ben mati ya wis ben piye Kang mule omong karo Petruk kon goleki senjata cakra apa senjata cakra cakra cakra
aja dilatih cupet kok. Ini namanya dawa ya? Yes men. Yes men, dawa ya men. Weh, waduh kemeruputan Mbak Mina kan. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki ya jam pira ya rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemeruputan iki. Ndak selanyep. Apa ya, tukuna ya. Wes ben pokoknya sisan le melet-melet apa itu. Jempol mau melacak terang. Wes kayak doba ini malah ngerembuk bakmi. Oke. Nyun pamit sini pun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit sini pun. Sing hati-hati no. Bagong nolok garing nanti ke. Yayi Jaya Sengara ana dawuh apa Kakang Jaya Lengkara Wasawetara nggone pun Kakang lawan Si Adi minangka Nalindra kembar ana ing Prajing Pura Kencana kene nanging saka pangrasaning pun Kakang kok isih kurang mulya nggone kasinungan derajat kelawan pangkat. Omong dadi ngendikaning Kakang Jaya Lengkara mau uga tak rasakake Kakang. Gone si Kakang lan aku lenggah minangka dadi ratu kembar ning Pura Kencana. Ewadene durung katon gemah ripah loh jinawi negaring Pura Kencana kene. Mula nggon kusuwan ngersaning Kakang Jaya Lengkara iki sayekti mung bakal ndak kanthi sarta tak ajak ngupaya srana piye. Carane supaya negara iki katon murwat lan padha kelawan negara-negara liyane. Yai Jaya Sengara, Kakang Jaya Lengkara piye? Durung wae pun Kakang matur kelawan sira yai. Babakan pasumenan ingkang tak lakoni. Nalika ing dina anggara kasipun Kakang Yumpena ingkang ngababar kawursita jroning pasumenan pun Kakang ngimpi negara Pura Kencana bakal katon endah sarto adil makmur gemah ripah loh jinawi yen to kudu nganggo tumbal. Loh, kudu nganggo tumbal? Yo pancen mengkono. Lah banjur tumbale apa? Miturut sabdaning dewa ingkang tak tampa, tumbale ora lek coba mung salah sawijining ponokawan ingkang mapan ana ing tanah Jawa. Luwe-luwe ingkang mapan ana negara Ngamarta. Ngamarta kuwi duwe ponokawan catur cacahe. Mula ora kitang siji kudu diboyong marang negara ing Pura Kencana kene didadekake tumbal supaya negara kene katon gemah aripah loh jinawi Yai Jaya Sengara. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Nuwun sewu sinuwun. Ngabdipun kula pradakda kepareng cumadhong dawuh. Menawi sampun nampi sasmitaning jiwa ingkang kados mekaten menapa mboten prangkung prayogi monggo dipun upadi. Sebatus negari menika sak traju sak babak kaliyan negari-negari sanes saged kondang kawenang-wenang sarana ngawontenaken tumbal wujudipun ponokawan menika sinuwun. Pate pradakda pancen kepara nyata. Mula kang sengaku yayi ayo tak kanthi prapting tanah Jawa. Aku memanut karo kersaning Kakang Jaya Lengkara. Gret lampit brungkat kimpul wadya bala kabeh diketapake prapting negara Ngamarta yen pancen wong Ngamarta ora ngeparengake abdine tak suwun tak dadekake tumbal. Rawe-rawe rantas malang-malang putung yen perlu tak gawe sungsang bawana balik praja ing Ngamarta Yayi Jaya Sengara. Oh,
moriris teko balik. Petruk kabari loro kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dateng Bapak. Niki Petruk. Kula wakili. Mujur atur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kali di swear. Apa ning swear? Swab, swab. Menika ya tidak reaksi. COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lakon Ndara-ndara Pandhawa mbangun Sabtu Arga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk, "Petruk, nek kowe iso nemokake pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu." Lah, Petruk niku terus lara, dalam arti Petruk niku demo. Demo masak. Demo lara. Terus kula diutus karo Petruk kan sumanten Negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tak rabek karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lha apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedengke calon pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata cakra. Ah. Petruk iso rabi karo Purandawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Menawi Bapak badhe duka, duka kali Petruk kula semanggaken. Semarek koden prayetno. Samurene seko bali. Ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing apa bener kono Petruk? Nggih. Ah, saya tak takon. Ngure palang padang kuwi diwerangake ngukur karo derajate, ngilo karo gitoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling. Derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilo karo gitoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayo kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayo ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa. Ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek lakon, nek ora. Ora padha karo kowe ngurek-urek raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Ula kabeh petungen, Petruk, kabeh petungen. Pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon panjenenganipun Petruk luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petruk luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane mergo nyulayani rembuke dhewe. Mula ing saya menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budi daya dhewe. Niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe. Ora arep nyuwun pangestune bapak, ora arep nyuwun pambyantune bapak. Nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat nek kula matur. Ning ora nyuwun pambyantune bapak, ajeng kula golek-goleki dhewe taunono Windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo Senjata Cakra. Wah, sangat jenuh ora. Wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang, ya wis nanggre omong ki coblok kok aku nyok ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho cah edan ora.
ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya klakon. Nek ora ketrima uripe anakku ae ya ora klakon men isin wirang disandang dhewe. Ah terus ayo seboneng praja Ngamarta to le. Oh nggih, monggo Pak kula direkaken. Ayo, Bagong aja kare. Monggo, Bapak. Mare koten prayetno sumures. Kira-kira wegah ngendang ya disulehke. Wong kene wis drodhok ngono. Kandhang tutut. Ah Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndarawati, gleleng kurangmu umum. Gani sandangan. Uripku mesti neng Ndarawati. Nen anu aku muji atur sing Prabu Ndarawati Rama Mara Sepuh. Kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anak kula nang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampan ana. Yes. Kanggo tuku bedil ngene Mbak Bagong. Mbak diase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tebak tuar ben aja ngleleng mantu ratu peleke bojone ayu sapa nglirik bojoku tembak matane tuar bojo ayu ora entuk ditira entuk diruri sapa-sapa apa enak nek kelakon awak ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Neng dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning. Dewa kayangan iki mesti adil. Wis. Petruk sedih ngene iki mesti dewa iki mesti preso. Engko terus medhun Sang Hyang Betara Antarata. Wah, perkencong Waruna yang. Adi guru, not ini apa namanya? Mi dodo sol dodo mi. Aku nang karo dewa iki jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane nek ora tekan kene, oh munggah ning kayangan ana. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedhewe dewa mesti teko. Yakin to? Ah, kendah tenan ora. Kencang waruda yang pak pong bu bolong kali cerdik sama si gawe ya lutulut lutulut maidut liu maira Petra aja sembrana iki ciri kase dewa kok lut maidut dengkulmu melancat lho bekti kulo bulun ya lompa kenapa kita sedih sama si pun pukul menang ngertos batas kulo menjelani ku dewa kok mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjaga napa niku jenengan mesti prisa. Ah. Ya. Kita kepengin nanjih kalawan Nata Ndarawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundut putra mantu lawan kita. Leres.
Nah niku kula nyuwun pambyantipun para Jawa ta. Petro, wonten dawuh. Ulun nggawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanan ya Petro? Nggih. Nah wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja cakan-cakan karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungana. Kiti dari sarana kita bakal ketemu kalian kang kita upadi lan kelakon panjaga kita Petro. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelapaton lirkin canging risang mawes gandrum iki niki gelombang cinta nopo parisamu gelombang cinta dengkulmu melacat gitu kan iki pusaka kadewatan arane Parisamuli. Oh nggih. Wenehna ana ing anu bojone kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya, Petro? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ing ngendhalaken Jengkar Paduka Bolon. Ya, ulun tak bali nang kayangan wis gati paripurna nggon ulun ditundhut ing sang Hyang Jagat Gati Wedi. Ulan bali marang kayangan Suralaya sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka ya ana Petro. Ngandelura Petro iki wong mlimpat kok Pari Sawuli eh nyaketi Projo Ngamarta. Engko aja nganti ketemu karo bapak. Mun eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku, aku kon nulungi nggih. Matur nuwun Bu Kulon kula tak budhal teng negari Ngamarta. Nyai Werkudara, barep kakangku apa? Arjuna, ulonan paring adhawu Koko Prabu. Tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno. Lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi krana kang para nalindra Narpati ingkang padha ngayonake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi apa ora prayoganipun kakang lawan Siadi budal marang projing Dwaraka mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sarta ana ingkang maraja saka Selos laning garu satemah akarya geger projing Dwarawati siadilan pun kakang wis ora kainan. Eh, lah nek cara kula mathuk ndara. Eh, lah niki mengke. Lah Pandhawa ora ketok. Mongko Dwarawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Eh mboten sagedipun pisahaken. Nek nek Pandhawa mboten ketingal teng Dwarawati ndak dikira sampean kalih Sinuwun Dwarawati niku mboten lahir batin. Prayogane pancen kudu bidal mriku, Ndara. Sorating pandam sumula. Nang yadana katremuremu. Kalingan ngangrengeng sang tyamanangkung. Kancing langit kelap-kelapaton munjo atur ngersa paduka sinuwun lerekin sanging risang mawe gandrung para munjo atur sawelepan nyuwun pangapunten ing menika ngaten ben suluk sik mau kesuwen saiki kesusu-susu ono kawan Bagong ono apa sawelepan diagung pangasami nek wonten lempane atur kula nyuwun samudra pangasami. Mboten kanthi kanono nyadok nalika kula tetegi anjagi negari tapel wates temon kulan mraga. Mboten kanthi kanono nyana wonten barisan ingkang
gendera rerontek umbul-umbul kekenangan dana yang mancelabok anda dosakan swingkang bolokoswa mar babak bang suminat kena sorot yang suramnya geran mendung barang-barang yang sejumlah ini anda dosakan gegereng para hapsar-hapsar widadara-widadari sami yang ngungsi ngersane kapolesek ya ada nyawa kasi sami-samidi ratu kembar kemanian angang sejata sih bang apa sih lah ini woy ya lu ini Semar Nun Bagong gue ngopo nonton iku omong karo turu bocah wis ngantuk lucu ya Janoko kula sampun asring sumerep dados sampun boten kaget lan boten lucu malih ning aku lagi weruh pisan iki Semar mbok gugan woi Semari pantat tok didulek geti-geti eneng apa wendang matur wonten ratu kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya ning angin kukurang grane ngarko kura gurnita kagiri-giri soy para kudara kowe sapa Narendra mburi saka negara pura kencana Prabu Jaya Lengkara wah lali kowe ayo ketemu para Pandhawa wigatine jaluk Selasa Wisponoko kawan kanggo tumbal negaraku
syukur ke susu ke sandung. Ayo janoko tanti ngono. Satrio klemak klemek kakangmu wae ora. Monggo opo ya mungsuh aku. Ayo, aku tanti ngono. Masuk. Saget kalah. Gelenak mae. Kalah kok joget. Wayang wong e. Ratu loro padha kabeh. Tetep piateke padha. Rupane padha, sing siji tajan, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar, anu ora, anu. Wah. Pancing kowe. Kulino. Edan. Golek jago. Nane pamen ana. Hus. Apa-apa. Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nengke-nengke malah ngarien deh. Kenapa kok gedabikan? Jeboke hak sudet. Petra. Aja gawe isinku lho ora usah omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon. Ngamarta eneng kraman. Lho. Maman ning ngamarta. Wis yo truk le ndagel sok tanggal 21 menah yo. Wis bengi iki. Men sak karepku. Ben arep oleh do guyu wis atos ra wis nang kene. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuhi kene ha ning bareng terus ra lucu. Sing lucu kok napa? Aku tetep nekat wong. Ora ora ngono ndak ora ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsuh kraman ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati opo ndem? Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati ya mung ngantri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nek aku mungsuh ra atu loro iki engko mati ya wis, penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Amarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Amarta. Mula aku wajib mbelani Amarta. Ndaramu wae kalah kok. Giri Lusi jalma tan kena kiniro. No, weh, dirungokke, Pak.
Mula rasok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ata Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangaku ya Pak. Penjangkamu aja diomongke ndak ndoro werku ndoro nek ngerti preso wae aku melu isin nek ora kelakon. Petruk di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keseran ya, Pak. Keseran ya. Bapakku lara iki. Mulane sok ora sok njoto si cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janji sinu Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat lima sadane dumugi semanten sinu Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dinentekake dereng Petruk anging sedaya. Nek omong nganggo ambekan. Cangkeme isih obah, suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektune nggo ngonten iki mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah disrami kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sinten. Pak kuwi dagel aku Pak Isman. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ndombani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndombani kali Petruk ning jebule malah kula niku jane. Pak ta omong itu, sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo landange wis. Grongasta pari sawuli paringaning Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Pusaka loro. Wong ini arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat gon kulabi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Omongane ratu dikasut.
jlamrong wonten dawuh pusaka wis bali Petruk pusaka Jamus Klima Sada tak jaluk nggih mangasta mengko tak aturke Kakang Prabu Puntadewa nggih pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho nggo syarat lek rabi kok Pak. Waduh Petruk gleleng tenan iki. Wah bojone ayu. Jaluk terus, jaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Sugih bojone ayo, ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayo tak tutke menyang Durawati aturna senjata cakra yen Kakang Prabu ora. Mugem pangandikane mengko aku sing bakal munjuk atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ha, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku Siliono sikik saiki. Lho wong urung dadi kok Siliono sikik. Aku ngempek kamuktian ya, Tru. Ya, mau tindak ari kok kabeh mawon monggo. Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, Delane calonku, Gong. Ah! Kula Prantawati wonten paring ade. Jumbo kan apa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mengen tok ponokawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnani lahir batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ning ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petro? Krungu! Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakaremu kono wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Ya. Kok iya dengkulmu kuwi ki putra ratu iya. Ah bingung ya kula niku. Kula matur pripun? Wong saru calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Kemau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumayan bumi kruping langit, urano wanita ingkang kawoso ngrubuhake bebeteng kekireanku. Kejoba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Heeh. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon.
Gue. Tak ceke ter. Gong, wah ngering regedi tak antil kowe. Kowe calon kamar manten. Hanimumu. Hanimun, hanimun, kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak terus ya, Tru. Entul, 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 entul. Ngerti-ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejone akeh buah-buahan, gong ora dipethe lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko mau aku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak kakek kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wah. Ngingaten monggo dipun titi periksa. Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong ki calon bojomu ya wis kono. Lha mlaku ora aduh-aduh. Ngene aduh nek direbut wong piye kowe? Sandale, sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon, iki ki sutra e, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane towo iklan. Karang meng sepanduk e. Sepanduk tak sambung e. Ayo ayo ayo, tangane ora ndridik. Iki nek nyekleke kene iki mung dipejet sing abang ki lho, ta. Wah, adem Metro. Iki jenenge asu, ase. Ase janwa. Iso nyes e. Tak ngono e. Tak manggang dasku sik, manggang-manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gak metu kono. Lah ngopo e? Asa karepku. Kula aturi medal iki lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono e kok ora eto. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa. Iya. Mengko tak goleki kamar sing isis ora usah nganggo. Sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko ora usah nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia. Kowe ngapa, Mir? Wis tuwa kok dadak nata meja. Arep nilai Petro. Are licet kowe ya? Are nginjen ya? Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desi tenan ora. I kraton yo mer ora sak kamar. Kono lu ngono. Weh, aku kowe men metu ngul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku mer. Es. Tendang ora. Ora kudu ora ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya. Arep melu merana. Wah, kok le gayem. Gayem piye ora? Ora to ya ora malah babak dengkule to, nggih. Ngopo meneh bocah kae. Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa itu? Gak ketok, orang kene keder. Angeh tenan. Perimpen tenan pokoknya. Wis ngrekoso tenan. Kula nyuwun dhawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku, sayangku. Rumput yang bergoyang.
Para Kudoro. Nggih. Yeah. Sadurunge mlebu kraton kae singkirno. Mengko ndak malah dienggo dolanan para kawan iki. Wah, iya. Kudoro. Iye. Prantawati tak jaluk dadi bojone Petruk. Buset. Mingsa Petruk wae kok bojo Prantawati aku ora nrimake. Baliyo le. Moh, baliyo. Moh. Akan lagi wis tekan ngarep cangkem wong. Wo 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 wo. Menora. Wis jader. Bahwasanya sing iso banyu seperti itu. Laboratorium itu karepnya seperti itu toh. Marah-marah kok enggak terima Petruk ora bayar kuota itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene anu paham terus nanti tadi Petruk sih ngatur nangis jatuh tokro inggi sama ini terus nanti yois yois yang pancen Petruk sih ngatur nangis jatuh tokro yois malah pun kakang eling pun kakang melu mangayu bagi kalau Petruk lan Prantawati lan Resmono wis ben